sesungguhnya alam jin menika kathah tiang-tiang ingkang sanjang jin iku ngene iku ya apa kenyataane mboten semerap. Jin iku wonten 3 macam. Setunggal jin sing enten kehidupane kuburan umum niku bentuke alit-alit sebesar botol. Niku namine jin lot. Segini nah ngoten nggih. Bentuke nggih kados tiang-tiang primitif. Ancene kehidupane kados nggih primitif nika. Lah niku, lho enten sing ageng, enten sing kados menungso, dukure nggih kados menungso, tapi niku mboten tapi sakti-saktian sing alit niku wau. Maka ten mriku enten beberapa di kuburan umum yang sebesar sebotol ini namanya jin lot itu hanya beberapa. Nah, kebanyakan yang besar-besar seperti manusia. Niku umume ten kuburan. Lah kehidupan jin yang hampir dekat dengan kehidupan alamnya manusia niki umum. Kados menungso, nggih kelambian kena, nggih celonoan kena, nggih sarungan kena, nggih kopian kena, nggih enten sing surbanan. Nah niku umum kehidupane. Kados menungso niki Mas Wahid. Dadose lek ana salah wis diakoni wali, salah wis diakoni mursyid ngomong cerita aku ditekani jin, kiyaine jin nang tekoh nang aku numpak piring terbang lucu. Pantes dianggap wali, pantes dianggap mursyid jedabrus kejahiliah. Apa maneh ngomong sikile koyo bebek. Waduh, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Senajan boten sami kali menungso jin niku Mas Wahid, tapi bentuke nggih sami kali menungso. Tangane nggih sami, sukuwe sikile ya padha. Ha iku mek rusuh lek ancene mboten Islam. Jin sing elek-elek menika nggih rusuh-rusuh ruwek-ruwek. Pakaiane nggih kaya gombal-gombal sing mboten karu-karuan. Alame jin sekalian alam menungso niki bedoe sehelai rambut. Sami kalian menungso sing sering tirakat, sing sering ngadep ngadeng Allah, sering diperlihatkan alame jin. Gak usah numpak kapal piring terbang, gak usah numpak niko mboten. Moro-moro diketingali, moro-moro napa berdampingan sesungguhnya alam jin kalih alame menungso niki wau. Kehidupane sami, nggak ada istri, nggak ada juga nyambut damel ngian sami. Nah niku, tapi nggih niki kula omong niki jin sing kula diparingi semerap ten Indonesia. Saat kula umroh mboten semerap negara pundi niku kula diketingali jin niku pakaiane kados rok penyanyi. Ten negara pundi kula mboten ngertos niku. Kula kinten niku menungso. Ternyata niku jin, pakaiane kados lare penyanyi rock niku wis. Lah niki maka nggih jin kehidupane ten Indonesia nggih beda, ten luar mriku beda. Ten ngene Arabia mriku waktu kula diparingi semerap jin niku nggih pakai surban nggih pakai jubah. Apa sih gamis niku lho. Nggih niku jine nggih gamisan. Mergo ten mriku gamis niku pakaian umum sehari-hari. Nggih sanes pakaian salat seperti. Tapi nggih didamel salat menika mboten napa-napa. Ibarate ten Indonesia niki sarungan. Nggih enten jine sing sarungan ten Indonesia. Lek jine ten mriku kula diparingi semerap kados ngoten. Menawi ten negara pundi ngoten lho niku sing pakaiane nggih kados penyanyi rock metal niku. Tapi kula sampai ten Arabia mereka waktu umroh diketingali jin nggih pakai gamis niku. Dadose niki ilmune Mas Wahid nggih tergantung jin niku pakaiane nggih negara pundi pasti beda-beda. Lah niku Mas Wahid nggih alami jin kali alami menungso niku bedone apa? Sehelai rambut.
Dadi jin sing pinter saged ningali menungso, tapi kebanyakan jin niku kathah sing saged ningali menungso. Manusia hanya sing terhitung-hitung menika. Cukup jematan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.